Alah dupir paduka nampi rawuh paduka Koko Prabing Mandura. Saking pangaros kula boten mantra-mantra Koko Prabing rawuh. Persasat pukulun Bathara Brahma. Ingkang tumedhak wonten tandhapi negari Dwarawati paring nugara dhateng para kawuling Dwarawati. Ugi marantu-wantu kula tansah tadah duka karana kula boten saged nampi utawi ngaturi pakurmatan kadidene nampi prataning Tanu Agung awit paduka Koko Prabu anjenipun rawuh boten paring dawuh langkung rumiyin. Wah, ladalah. Nyai Prabu, adhiku kadangipun kakang sing tak tresnani, Yai Danang Danardono inggih. Kaya ngene swargane sedulur tuwa duwe sedulur sing wis mengku kawibawan. Ing atase Baladewa ki durung mati, nang ngrasaku kaya wis ngrasake swarga. Awit para susuk ketika adang porsi adimareng pun kakang. Moga-moga tata krama ajen-ajenan awet aja nganti luntur nganti besok Yai Prabu Kresna. Kepara Baladewa njaluk ngapura nggonku sowan ana negara Ndorowati iki mung dadak wae. Nganti ora caos punika marang Yai Prabu Kresna awit saka pengrasaku pun kakang pratana negara Ndorowati kuwi wis ora kaya negara liya. Paribasan Mandura ya Ndorowati, Ndorowati ya Mandura Yai Prabu. Koko Prabu sanget ngaturaken dening panuwun kula dene semanten pangrengkuh paduka dhateng negari Ndorowati. Ayo Yai Prabu. Saksapunipun lenggah satara keparengma paduka cumadhong dawuh. Wonten wigatos ingkang pundi dene Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ndorowati. Yai Prabu Kresna, prapanipun kakang iki kejaba tilik marang karajane Kadang Para Siadi. Kepengin aku bakal mundhut katerangan marang Yai Prabu Kresna. Badhe nyuwun katerangan bab perkawis menapa. Pun kakang mundhut tulung mara gage werdekno mungguh apa bedane tembung langsik lan wisik ya di nggih Koko Prabu bilih kepareng Koko Prabu mundhut pirsa perkawis tembung langsik kaliyan wisik inggih sasaged kula badhe matur ngarsa paduka. Monggo Koko Prabu kepareng lenggah prayogi supados boten tumpangsa ingin badhe nami atur kula menika Koko Prabu. Ulang-ulang ramiwan ingkang driya Liriwang Candra katalengan sumo ing dastan katuritan mot kabyataning ruci para mentri yo manawung kabung ing iwang wisesa lakar wonten bentenipun tuwin wonten pilahipun piyambak antawisipun wisik wangsit kaliyan ilham. Kepalaku kandhangono wisik wangsit terus disusul ilham mau piye karepe? Ingkang sinebat wisik menika sadaning pangeran ingkang lumantar mulanging guru kanthi adhedhasar suraosing kitab suci.
Puisi Gusti menika tansah nuntun menungso dhateng marganing kautaman ingkang tegesipun paring pituduh dhateng margi ing hanjur dhateng tindak tanduk ingkang utama menika sinebat wisik. Lah saiki nek wangsit ki apa, Dik? Dene wangsit menika sabdaning pangeran lumantar ulanging Sang Roh Suci ugi saged lumantar pasupenan utawi sabawa lembah ingkang tinampi saklebeting karoningan. Mila wangsit kala wau namung saged katampi dene menungsa ingkang gentur tapa bratanipun ingkang sampun wening pancandriyanipun sarta sepeleh raosipun Para Prabu. Lah saiki nek ilham dene ilham menika tuntunaning Gusti lumantar kahanan utawi lelampahan ingkang dipun sumerepi tuwin dipun raosaken makaten Para Prabu menggah pangertosan tembung wisik wangsit saha ilham. Oh ngono ya Di. Inggih. Manggur miye teka jalur gunung kadingaren Para Prabu kepareng mundhut pirsa pakawis wangsit tuwin wisik menapa wonten bab ingkang tasih sinandi ingkang magepokan kaliyan wisik tuwin wangsit kala wau. Bener, Yai Prabu. Tak kandhani ya, Di. Mau bengi pun kakang iki ngimpi utawa nyuperna. Katon ana pangimpen ana cahya ingkang sumenar hanalai gedene sak bluluk-bluluk cacahe ana 3. Tak sareng cahya mau cumlorot tumibane ana ing pasarean Astana Gadamedana. Yai Prabu, pun kakang krungu saka nindra rasaku kepengin banget mertinjo marang Astana Gadamedana pasareane para leluhur. Monggo sekawit pun kakang ya durung ana rasa kepengin marang Astana Gadamedana ning bareng ngimpi kuwi mau. Impen niku perlambang apa ya, Di? Lho, Para Prabu. Pasupenan paduka sami kalian sasmita ingkang kula tampi Para Prabu. Yai Prabu itu sasmita apa? Sasmita ingkang kula tampi nggih kagawat resik pasareaning para leluhur ingkang sumari wonten ing Astana Gadamedana. Awit ing mangke Gusti Kang Cipta Jagat badhe matedhakaken kanugrahan arupi wahyu cacahipun wonten 3. Angka sepisan wahyuning Tamong ingkang sinebat wahyu purba, angka kalih wahyuning Ratu ingkang sinebat wahyu sejati, angka 3 wahyuning Wadahing Wijiratu. Menika Para Prabu kanugrahaning badhe tumedhak wonten ing Astana Gadamedana. Wah, ya jagat Dewa Bathara. Saiki wahyu cacahe pirang-pirang ya, Di. Monggo nalika aku mbiyen sinau iki dajeke wahyu iki mung Cakraning Rat karo Makutha Rama. Ning saiki akeh wahyu sing tuliba ya, Di. Menika naminipun paduka pinaringan sasmita kaliyan Gusti Kang Cipta Jagat lumantar pasupenan kala wau. Ah, yen ngono ngene, Di. Kaya luwih prayoga yen pun kakang lan Siadi daya-daya praton Astana Gadamedana gayuh wahyu iki mau Yai Prabu lakar mekaten ujure manah kula Para Prabu. Ning wahyu niki enek 3 lho, Di. Inggih. Monggo awake dhewe mung wong loro. Ora kurang 1 lho. Para Prabu. Minangka jangkeping 3 Kang Rayi Bratajaya utawi Kang Rayi Sembadra kemawon prayogi kadawan derek. Oh, ngono? Inggih. Sembadra didhawuhi derek, Di. Inggih, oh ya. Aku sarujuk sapa ngerti nadyan wanita ning uga piniji dening Gusti Kang Cipta urip ketrima nampa wahyu ingkang bakal tumurun Yai Prabu. Kaliyan alih ingkang nami wahyu menika mboten milih nem menapa sepuh jaler menapa estri Para Prabu. Oh ngono ya, Di. Inggih. Ingkang dipun pilih menika namung tiyang ingkang saged sumingkir saking begalaning jiwa dalah begalaning raga. Gusti bareng Siadi ngendika mengkono aku malah pengen ngerti apa sing dikarepake begalaning raga lan begalaning jiwa. Nggih, begalaning jiwa menika wonten gangsal. Sepisan ngumbar hawa nafsu. Kaping kalih hambek angkara murka. Kaping 3
ngumbar wat kesenengan angka sekawan watak duracara para cidra ingkang kaping gangsal demen mitenah lan nganiaya menika mboten kenging kuwi begalane jiwa inggih lah saiki nek begalane raga ugi wonten gangsal sepisan tindak kursuh selingkuh ingkang kaping kalih laku nista kaping 3 lumuh tapa brata ingkang angka sekawan patrap deksura ingkang kaping gangsal sarwa keset langsung kanan menika oh kuwi dadi begalane raga inggih Prabu wah ya yen ngono tegese pun kakang iki kudu ngurang-urangi inggih paduka kedah ngurangi dahar tuwin ngirangi anggenipun sari wadine aku kudu betah melek inggih Prabu lah nek nggon ngurangi mangan aku iki wis kulino nek bab betah melek kuwi lho aku sing rada angel mripatku anggere krungu gong ditabono kudu merem wae wah lah dalah ya ngono pun kakek yo tak budidaya piye bisane aku tak betah melek aku tak ngurang-ngurangi olehku mangan inggih Prabu ya muga-muga aku kuat Nyai Prabu saranane wong ya luhung betah lopo kurang guling eri masalah jati yen wacana kudu manis mulai semen sasomo samane manungsa Titi terwaca iki dadi pangandikan Kyai Prabu Sri Bathara Kresna. Sak bisa-bisa pun kakek bakal minangkani ingkang tok dawuhake mau Kyai Prabu. Kepala pun kakek mundur pamit metu njaba bakal dawuh marang Patih Praduta supaya bisiki prapta ana astana Gadana. Saperlu mernata kahanane astana Gadana Yai. Monggo Prabu. Mbok inggih menika pareng kula dherekaken kembul bujana langkung rumiyin. Lho, jare kudu ngurang-ngurangi mangan kok malah bisa mangan iki piye? Kuwi jenenge blasuke aku ning iki. Mancing. Mboten. Ya wis. Diapura Kyai Prabu, lungguh mangsa jenak dahar mangsa enak. Lan uta pun kangen durung entuk. Wah, iki wis bakal gayuh. Setunggal malih Prabu. Apa? Paduka kedah sabar. Wah, iya menika puranipun mencok kalian tiyang ingkang sabar. Sabar inggih. Wah, labot ndaya. Arep kok wahyu yo dadak kudu sabar sing ora kena mangan. Ya. Aku jane ra dijarah karo cah-cah jane yo sabar. Jane aku wis kuping budek motopi jane nyatane apa-apa yo krungu ning aku kok, Dik. Apa meneh Praduta kuwi apa-apa kandha karo aku. Wah, wis. Sapa sing ora nguntak coba? Inggih, namung dinten mriku karena Paduka Prabu Gladhen supados sabar langkung rumiyin. Wonten menapa-menapa sampun dipun mirengaken, wonten menapa-menapa sampun dipun mirsani. Lah ketok mripat iki, Dik. Wong Setyaki aja jarang kowe, ya. Aku kon sabar, kowe ora usah gawe perkara. Inggih, Prabu. Ya, Kyai Prabu, yang pancen mengkono aku kan budidaya piye bisane rasaku iki sabar. Aja nganti aku kadhedhuh marang apa wae. Aku njaluk pamit metu njaba sawetara. Tak jaluk aja nganti kesuwen Kyai Prabu ndas musul marang pun kakang. Bebarengan karo Kyai Brata Jaya budhale Kastara Gadana Kyai. Nyatane dikalan para gelar panda mungkal ing mereka kurang
Setyaki kula wonten dawuh Koko Prabu. Rumangsa lega rasane atiku dene Koko Prabu Baladewa kepareng bakal ngersaki gayuh Wahyu Purba sejati. Nggih Koko Prabu. Kang mangkono bubar kabeh kang padha gantung siba. Pun kang nedya munggah ing sanggar pananggatan nyuwun ngersani Gusti Kang Nyipta Jagat. Moga-moga Wahyu Purba sejati bisa tinampa pun Kakang Kang Raka Baladewa lan Kyai Bratajaya. Nggih istirahaken dawuh. Kang mangkono Kang Rati Udawa wonten liwat dawuhane malih dhateng Ngandika Udawa. Bubarno kabeh kang padha gantung siba ing sumedya munggah parang sanggar pananggatan. Nono nggih. Yen pawa saguh aja balinjane kang dadi upaya. Nggih, selingkuh.
Ora tak derek Yung. Anakku nduk sing tansah mituhu ana dawuh ngapa ya? Unjuk suwe ngersani Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan, wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga aku karo kowe
bisa tetunggalan mapan ana ing Mbayem Karang Loro Desa Keras Wetan RT 3 RW 4 Kecamatan Geneng Kabupaten Ngawi. Alhamdulillah Mak iso nambani rasa kangenku para warga Gung sing kepareng lenggah ro Kabupaten Ngawi. Ya aku uga ngaturake penuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk njenenganing pepundhenku ya wong tuaku Bapak KP Cipta Utaya Esa lan Ibu Kompol Sunari Jati Esa Nduk nggih ingkang wektu dina iki ngunduh mantu. Oh ngunduh mantu ya mantene sapa Raka Mas Bribtu Doni Ilham Pambudi Sarjana Hukum ingkang wis anjatu krama Mbak Angesti Bening Wangi SM kuwi putri Bapak Sugiono lan Ibu Ormewati saka Jambe Wangi Sempu Banyuwangi nggih. Alhamdulillah ya Mak dene panjenenganing Bapak Cipta ora ngalalekke awake dhewe sakanca nalika putrane Pak Cipta angka 2 Daud awake dhewe sing kadawan nyanyi ana kene iki putra sing nomor 3 awake dhewe uga kadawan nderek lelekan ana dalem kene nggih. Nduk dawuh Mas Bribtu Doni lan Mbak Angesti Bening Wangi dua sejoli yang menggambarkan keadaan hati yang tenang, damai, dan tentram. Keluarga Sakinah adalah keluarga yang terhindar dari kegelisahan, pertengkaran, dan konflik serta mampu menciptakan suasana yang nyaman dan harmonis. Kuwi keluarga Sakinah nggih. Banjur sinebut mawaddah melambangkan rasa cinta dan kasih sayang yang tulus antara suami dan istri. Mawaddah adalah cinta yang tumbuh dan berkembang ditandai dengan sikap saling perhatian, pengertian, dan saling menghargai. Iya. Terus warohmah kuwi mencerminkan rahmat atau kasih sayang yang mendalam dan meliputi sikap saling membantu, nggih, melindungi, memaafkan, dan mengasihi kekurangan pasangan. Warohmah adalah kasih sayang yang berlandaskan keikhlasan dan kesabaran, nggih. Iya. Mula yang nanti dadi Sakinah Mawaddah Warohmah bukan hanya sekedar harapan, tetapi juga tujuan yang ingin dicapai dalam membina keluarga Sakinah. Keluarga yang Sakinah Mawaddah Warohmah adalah keluarga yang bahagia, sejahtera, dan dirahmati Allah, Nduk. Amin. Moga-moga mantene Raka Mas Bribtu Doni Ilham Pambudi lan Mbak Angesti Bening Wangi ora mung dadi bojo ning antuk wahyu jodoh saka sing nyipta urip. Amin. Adane yen bojo kuwi isih bisa